Antasena. Antasena ndi? Nah, ngono. Blangkonmu iki ukuran pira? Model apa kok ora ono sing apik? Ya ya. Sesuk kowe gawe dhewe sing model Solo, ngono. Solo kotok. Ya ilah aku lek Demak ora cocok. Iki wis kena udan iki lemes kabeh kaya ngene kok. Ya Allah, ora wonge sak wayange lemes kok, Guys. Antasena antasana antasira sana nglakoni salat sunat qobliyah ba'diyah tahajud hajat. Iki nek bengi Mbah nyun sewu nangis iso ngantek tetes luwing mata merga wajadu bil amwal wal anfus. Niki wis modal bondo kabeh ditata disewa udan ije teko niku pandul Gusti Makawasa. Iki ayo berjuang kelawan jiwa lan raga sabar pae kaya empedu buah manis lir kadya madu ngenteni ilmu sing dibeber iki dalu ndadekno swarga besok bareng-bareng mlebu amin Allahumma. Antasana ya Allah ku tahu dosaku ketika bertambah rasa susah hati gelisah Mbah saya sepah nek bengi nangis so susah hidupku umurku ketika bertambah banyak dosa berat ibadah Tuhanku bagaimana engkau ampuni dosa yang ku alami Tuhanku bagaimana kau mengasihi ketika ku bersedih Kini ku telah sadari bertobat pada Ilahi setelah lama dosaku ini. Oh tiada terkira ini segala-galanya. Oh tiada terkira rindu segala-galanya. Paling sing mbok apalke apa to, Sallallahu Muhammad. Ngantuk napa derek? Yuk ngantuk yuk. Masya Allah antasana salat sunah bengi nangis tetes luwing mata susah nelongso krana rindu dateng rindu dateng Kanjeng Nabi Muhammad kanthi sholawat insyaallah rojab rahmatipun sokno Allahumma Antasena dikuwati kelawan kangane jenenge Antaraja antarajaa antasira rajaa pengarep-arep ridho lho formasine beda kok piye jajal lho wis kene ora nguntel koyo mbako senengane kok untel-untelan wae iki la ilaha illallah wis patane mlirik rene niki lho antarajaa antasira rajaa pengarep-arep ridho Gusti Makawasa salat fardu pakane salat sunat anake fardu lan sunat gak ana liya namung golek ridhanipun Gusti Allah ati lara mati dipeksa kelawan fardu ati nek wis urip ayo dikuwati kelawan salat sunat nek sunat dilampahi bakale Gatotkaca nggondan jaa endi lho wapur tekan dhuwur kiki lho Gatotkaca nggondan jaa nggondan artine besok jaa bakal teko niki subhanul yaum merijalukat pemuda sekarang adalah generasi di masa yang akan datang nguyu ora isin-isin rapopo mung dimpet awet mau kok lho iki kok roh ya ini lho tak kandhani rungokno iki jenenge Gatotkaca nggondan jaa nggondan besok jaa pengarep-arep swarga iki kula jenengan nggondan jaa nggondan besok jaa bakal teko iki 12 tahun 20 tahun 15 tahun sing bakal teko negara ning gone anak-anak kita ayo pondokno ayo ngajekno ngaji bakal aji rekoso bakal mulya tirakat munggah derajat ning kono dijedi dening para dewa dewan guru dewan ustad dewan rektor dosen iki
iki bapak-bapak njiko rapot anakmu ki bijine apik apa ala ora ndek pak yo nyeleh pakne kancane pambemu iki kudu bapak njiko rapot lah ora ndek bapak piye iki Mbah Warto nyeleh niki lho ya Allah rapot iki dijiko iki dijedi dening para dewa dinggone klambi Ntoksuma iki bakal mabur ngambah nirgantara dodole mengan waja sirah klonongan wesi sikil linggis tangan ganco gajul ril sepur untu gunting rambut dom karung otot bendrat mabur kaya Raden Gatotkaca munggah kayangan motel ndas buta Gatotkaca Gatotkaca mabur nguyah iki mabur meneh ngalamun brui sallallahu Muhammad niki jenenge wayang-wayang owah-owahing tiyang setengah rolas guys owah-owahing tiyang-tiyang kaya dene ya Allah nyun sewu sing ije urip ngalur ngidul ngetan ngulon kuwi jenenge ayang-ayang bayang-bayang berarti wong sing ije duwe bayang-bayang urip ngalur ngidul kuwi jenenge wayang wajib sembahyang iki wulan Rajab mula anak kula jenengan diulangi salat niki nawiru buyutakum bisolati wa qiraatil Quran nek omah kok ana salat sembahyang lebar wiridan ngeti Quran wayah magrib HP disalahke Qurane dingeti lah kula mboten saged maca yen ora usah mbok waca sing penting dingeti ngerti Quran ora tahu maca Quran ora tahu Ibu kalau kita membaca Al-Quran hati kita jadi tenang anak-anak kita sekarang ayo ngaji di pondokan hati-hati ini zaman sudah zaman edan apalagi tidak mau ngaji ini zaman sekarang Quran kalah dengan tektokan gara-gara sebotol minuman dia jalanan sembayangan tapi anak muda sekarang ya Allah rambut sembiran abang kaya BMD bule mung ndase Bompet rono sini gayane yo dirantik ya Allah tole mbok muncrat wong tuane idune le ngoser-ngoser sithik la ilaha illallah anake do ngombe gak sida munggah swarga nggo bancik anake ning neraka kuping murungokno ya ayyuhan nasu taqu rabbakum wakhshaw yawman la yajzi walidun an waladi wala mauludun huwa jazin an walidi syai'a he menungsa do takwa wekti ning Gusti Makawasa lan wedya besok ana suwijine mangsa bapa ora iso nulungi putra ora iso nulungi bapa nek nomere ora padha passworde ora cocok 24 434 pakane salat makane salat anake salatku anfusakum wa ahlikum naro tafsire alimu anfusakum wa nisakum wa auladakum khaira ulang ono awakmu ulang ono bojomu ulang ono anakmu ulangi tata krama ulangi agama ben selamat saka panas geni neraka besok sak keluarga bareng-bareng kumpul ning swarga Allahumma niki monggo kula jenengan omahe padha kok ning kono besok beda mula kowe wedya anakmu pondokno anakmu ngasekno gendeng aku ora apa-apa sing penting anakku mulya Allahumma man alama ibnan lakul Quran nadrun sapa sing ngongkon anake ngaji Quran senajan maca bapak tabah bakas robi tadumatu rodomaru babi turu ngono kae umpama ghufira lahum ma taqaddama min dami wa ma ta'akhara dosane wong tuwa sing wis kelewat kadaluwarsa lan sing bakal teka dilebur di ngapura senajan anake jeng ngaji nganggo maca apa meneh anakmu hafal Quran tajun kuluk kencana mahkutha saking swarga
dinggukno jubah sutra katretes inten mutiara dinggukno wong tuwa kunci lawang swarga dingakno wong tuane tunggahno swarga mergo anake apal Qur'ane diwaca Allahumma innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat 'alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa 'ala rabbihim yatawakkalun. Wong sing iman krungu asmanipun pangeran ana wara-wara son dionekno pengajian tergina siap payungan mbok menawa mengko udan temenan to Kang. Nek kowe mau mangkat ora payungan ya akhire ora ditibani udan. Wis kadung nggawa payungan persiapan. Ya Allah wong sing teko nang pengajian direwangi payungan kangelan iki besok munggah kamulyan kasuwargan amin Allahumma. Ning ora gampang ngejak kabecikan jamus kalimosada dicolong buta mencok 5 to harta tahta wanita Toyota Jakarta lho iki dina gegere kaya ngono. Ya Allah duit negara dintekno sing ning dhuwur kono tambah mulya sing kiri ngisor tambah sengsara. Aceh Sumatera gununge longsor amati ora iso digoleki sak omah ilang ketutup kabeh. La ilaha illallah astagfirullahal. Mula iki merga napa tombak kala welang tombak pucuke lincip kaya jemparing wong jemparing wong manah wong nembak wong nombak wong nembak kudu ana sasaran sing muter kae sing tengah kudu fokus. Kowe nombak kudu sing kencer manah atimu kudu sing fokus. Iya kana budu wa iya kanas inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati. Sing fokus Pak sing fokus manahmu sing fokus. Iki dina wis do melenceng sedaya. Kiai do neng-nengan karo kiai tukaran gara-gara mula metune gara-gara tambang nggo naleni jagate gegeran gonjang ganjing mergo tarik-tarikan tambang. Akeh sing do tumbang kiai karo kiai do neng-nengan gegeran pejabat saya nekat. Wong sugih bakal barata wali sing kere ngamuk wae gonjing kaya ngene. Tombake wis ora kencer wis melenceng ngisor ngidul ngitan ngulon. Ya Allah tombak kala welang kala artine mangsa sing diputer saben dina iki jaman saya tuwa. Zaman saya edan nek ora edan ora keduman. Ya Allah sing edan iso dandan sing bengkong ke omah gedhong iki dina. La ilaha illallah saya tuwa ning pangangen-angene dawa 67 dosa wayahe panen umur-umurmu 8 dosa urung dipanen malaikate kelalen. Kowe tuwek sandal teklek ning krikilan tuwek-tuwek gawe gegeran. Astagfirullahal. Wis ora kena gawe panutan islah ora umum. Ya Allah iki dina gegere tombak kala welang ula weling wis ora gelem nampa piwulang wis ora gelem nampa piweling dhuwur ana mustasar ana awan wis ora kanggo piwulang ora kanggo piweling ora mental. Iki dina payung tunggul naga payung pengayoman tunggul wong sing manggon ning dhuwur wis ora ana pengayoman wong dhuwur ilang payunge ilang pengayomane naga ula gedhe kowe gedhe do karepmu dhewe rakyate geger kaya ngene. Astagfirullahal. Iki wayahe panuke kutut manggo mau rungokke wis geger kaya ngene merga napa ana sengkuni sengkuwi mambu kuni kintut ndi sengkuni ndi matamu sengkuni
Lah dalah Sengkuni dikemuli bocah iki la ilaha illallah ana provokator provokasi sengkuwi mambu kuni kintut ngambune Kang mbujuki rono mbujuki mrene ning Ten Sultan iki ana Sengkuni Harya Suman Haroya budal mangkat mlaku Suman racun samin lengo saman rega sing penting aku untuk bagian pira lunyu kaya lengo racun sing diomongno Sengkuni ngomongi Begawan Durna bek wis kebek ilmune tangan kene kok tekan kiwa goblok cah kuwi aku jek kok kene iki jejal saduk maut kowe iki jenenge Bambang Kumbayana Pendhita Sukalima ning kumpul Sengkuni dadine Begawan Durna wis kebek ilmune ya Allah gawane udeng-udengan sirahe ya Allah senengane golek asalahe kancane bek wis kebek ilmune kitabe pirang-pirang lemari ya Allah ning Durna durung ngapusina cetha apus-apus bloko suta gawe geger iki dina iya aku ati anjenan kok aku ngrasakake ya Allah Gusti la ilaha illallah iki gara-garane apa gara-garane Duryudana durung ngapusi dana duit supaya iso ngrayah duit dana 100 miliar iki dibagi rata rakyat bangka kabeh umat ora gawe apa Duryudana kowe ngumpluk bondo ngongkon adimu jenenge Dursasana durung ngapusi sasana panggonan isine mung ngapus-apus mrana urusane akhirat urusane agama kok mbok campur-campur urusan donya bayi kiri goblok pekok kaya ngene kok melu bengak-bengok ngelekno gawe apa wis ora iso gunane iki dina ya Allah penyakit hati lebih sulit cari obatnya luka badan banyak obatnya mudah disembuhkannya terluka hati dibawa mati sulit obat dicari peso kena daging kayak kapsul iso garing kok tapi ilat lati kena ati aku bandingan hasil muktamar ora iso 3 dina ke mundur apa tak undurke sing kene gawe tandingan kowe gawe PJ aku yo gawe rosing Suriah dewi ladalah ya Allah iki piye Indonesia lek ndang muktamar dunke kabeh kuwi kabeh kuwi la ilaha illallah viral yo ben astagfirullahaladzim kadung teles kebus anjur sisan la ilaha illallah astagfirullahal muga-muga sing ngisor-ngisor ra katut ranting MBC PCPW pun dame waras Allahumma sakit hati obatnya membacalah Al-Quran di tengah malam sholat sembahyang kumpullah orang sholat berpuasalah puasa sunat zikir di tengah malam teman sendiri semua itu takdir ilahi janganlah amalmu rusak sendiri karena iri dan kebencianmu membuat hatimu ternodai iki wis jam 12 mas
Mas kowe wis ngantuk durung wis ngantuk durung ngana murah lempoh la ilaha illallah iki jaman wis ya bawane jeng sesuk nggo tuku semen nglanjutake ngrambik nggon WC ya ayo dijengklengi mbut gawe kongkong ya Mas karo ngopi kopi pun ya Allah rogon pekakasin ini Pak Green Tumbeni kopi, gen melek matamu ini, ayo nih, tambah nih Mek, ayo, gen padang matamu nih, ayo nih, ya. Terima kasih. Ya. Partner kerja jenenge pacar pasangan acara aja Norotati situasi dan kondisi silvetan ya silvetan gelungan wah kayak rodo pespa lah mentul-mentul dasmu koyo ora kabotan ya tonton demi tuntutan pemasukan bayar tukang bah oke baik sidik-sidik ternyata 300 apa-apa yang penting kendil rangguling ya Bos kita wajib sing dawa kae wae sapa ente segane ngono kok ya Allah. Suwe-suwe iso garing dhewe kok yo tak kandhani. Kan dikipasi ya Allah Gusti iso ubah. Ning aja nganti kebanteren bar iki kok mlomo. Kempit kenceng iki pokoke. Ya dah. Maksudnya Sony dibuka ngono maksudnya. Gen tambah laris kok ya gorek pokoke. Alhamdulillah muga-muga terang ya Allah. Alhamdulillah ya Allah. Yo nerangke Quran beber hadis ning kanggo nambani nggih stres kaya ngeten iki. Ora sampe lu gegering jagat. Pun kanggo nglarem-larem kanggo jagong-jagong jam pira iki? Lah jam-jamku dhewe napa to, Tun? Wong yamene kok jam 10 jamu bosok kuwi. Karena batune kok mbonggo pantes kampus iki Kyai. Yamene kok jam 10 haid mau kok jam 10. Ya Nduk, lanjutke Nduk.
nggih sahur ya yuk. Heeh, sesuk poso nggih. Sahur, sahur. Sahur, sahur. Sahur, sahur. Mengko padha sahur. Oh. Kayak Ramadan. Ayo ndek. Lanjutke wektune entek kok. Gelem jam 12 pagine bakal rambak jeneng kurang marem ngundang ki ambak. Kayak mlongo enak wangi kene iki entek kebes-kebes kok ya ndek. Peningkatan tahun baru nih salat oleh wulan Rajab subhanallahil hayyul qayyum 10 dina subhanallah ya hati sholat 10 dina subhanallahi raub 10 dina ya Allah disekseni jagat malaikat iki wong sing bakal entuk rahmat nikmat selamat pinanggi Kanjeng Nabi Muhammad entuk syafaat amin Allahumma dijunjung le wis wancine tepoke le ayo nduk gawe ayo padha Kiai ini saiki wis aman ngarep wis ora iso ngincer kowe. Wis ngene ra ketok wis ri. Piye nek wis ngene iki ton kowe ndelok apa nek ngene iki? La dalah. Ayo nduk. Pengajian kok ya werna-werna iki sapak ki ya. Nek ora ngene iki ya ora pati laris iki. Muga la dalah. Ya aja ngono to cangkemmu ki lho. Kiai kok bayaran iki. Bayaran kok iki ngono iki jajal. La ilaha illallah. Sehat Allahumma. Panjang umur Allahumma. Bayaran kok iki. Suwe jamu kok Yai ya Allah Gusti. Pengwarisanku zaman sewau Mbah Yai Kobul Masya Allah ngemiring kidul pol kawak nganti awu nganti ora tau ngundang ya Allah Gusti ayo cek kok
tata kage wisaya indriyaksa sramaruta pangono bono maragana samirana lan warayan Poncobayu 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 nyakian ning langemo ladalah hojleng hojleng iblis laknat padha gojekan titian raja dewaku udan deras ning awakku rasa panas kelagar jero dada kaya klebon geni rasane Quran diwaca pengajian udan ora do lunga luap-luap bengak-bengok cangkeme kiai nganti jam 12 ora medhun-medhun bajingan bareng ngaji terus mangan kiai-kiai bar tahlilan ora ngenteni bosis mangan disiki aku ditawani mangan arep dundangmu dunggahke gak sida mangan aku wah bajingan bareng ngaji terus mangan ya ora bakal leren krido jamus kalimasada bakal tak gondol lunga aku arep membo manjala dara ketoke Werkudara jerone buta ketoke Krishna Krishna palsu kowe ora iso nggo panutan kowe kowe dicucup kowe dihormati dadi pujangga Pandhawa jebul kelobonan buta kowe Krishna aku berhasil ngreka daya Krishna tak gawe bancik tak leboni uteke Wadyabala uta-uta lancur Pandhawa Werkudara kowe nyabrang alas polo serombung kal gunung Cakrawala jegur segara Minangkalbu kolbi ruhi siri khofi akhfan nafsi kowe dikir aku ora iso mampir kowe salat sembayang aku ora iso mangan kowe mlebu musala masjid aku ora iso ndulit ya kowe tawajuan kowe dikir aku ora iso mampir Werkudara nanging ora bakal leren aku krida nyusana diapurmu Werkudara anakmu sing bakal tak rekayasa pingkut jala gaglak limpa bocah anakmu ora kenal agama ora ngerti Quran ora sembayang Werkudara gak sida kowe munggah swarga nggo bancik anakmu neraka bangka Werkudara bos ngaturaken sungkem beti konjuk ya sembah bektimu sun tampa pangestune sun tampanana mugi dados jimat paripi wonten sajiwaraga kula bose enak no lenggah ana perintah sendika dawuh dhewe boten kirang sengaja kula ngaturaken sembah beti konjuk ya
lekno kupingmu bukaan gobokmu deloken matamu siji-siji sing mburi do bali. Pun kersane ngempet tuyuh ora kuat nika. Tugas kula napa nggih kula ingkang sowan nggih kanimbalandamu kula ingkang sowan tugas kula napa nggih kula ingkang sowan lekno kupingmu endi wayang metu jejer ngadeg mesti jotosan wong kek nek linggih jagongan ora bakal jotosan endi angger lenggah musyawarah iki dina wis ora ana wong lenggah ora ana wong musyawarah padha ngadege padha jejere ora ana jejer wayang metu pertama buta pancen tak gawe sengaja iki dina sing dadi panguwasa buta delok to yah mono anti udan Pancawura gak lunga payungan ngenteni didongani kiai nanging bareng tak ora arik siji lunga nguyuh balik minggat ngaji urung didongani kiai bali padha karo ngelongi rezeki kere kowe tugas kula napa bos kene sing ijeh menelengi kiai begini ngarepan iki nggih tugas kula mengko nek mulih pengajian mapan turu linggih ana ndase limen alteko matane bondonen sikile kersane napa aja iso tangi subuhan oh nggih mengke badhe pengajian kula keloni kula tindhe bantal guling ajeng nguyuh kula sumpeli bekakase ajeng mangkat ning WC wundu geblokake seret banting ndase bagus kaget aku saking senengku golek teri kelangan banteng menelengi kiai bengi subuh ora tangi metenteng nggih kula ngangsuan kula ingkang tugas menapa kowe cah loro sakembaran nggih kula lawang masjid gemiring kidul Joko kiwa tengen tugas kula mengko nek jam 4 ana wong kledang mlebu masjid nyekel mik andan tekek gulit tapuk cangkeme loap lau bengak-bengok orang enak-enak wong kelon siap bos yo kan kowe karo aku mangkat ning masjid kabel suwek mik tampake lambe nyetrum ndret bongko bagus apa ana mik nyetrum lambe ana mik elek ora kaya mik son iki jos gandos lah dalah ya dongakno ben laris tak dongake laris butuh ndonga bareng nggih ingkang sowan ali kagungan kula napa bos aja ana wong sunatan ngundang pengajian ngundang napa dangdutan jogetan saweran leboke kotang nggih nek ana pengajian kaya ngene iki panase ora karuan suwe kepiring kidul ngundang kiai pengajian sing los nembe niki biasane ngirit ayo aja wegah kalan pedang ora umpan ungkalen tumbak potol dangan colok obor bendhe dituthuk anak Pandhawa Antasena krubut wisangri gaglak limpo gawa tengah wana aja ngantek sisa balung sak daginge bocah kae krubut rame-rame
Julito mel lae la ilaha la ilaha lah kok wis ora ana suarane iki ana wonge apa ora iki ki nek ora tak tilaki padha mulih kabeh lah ora ketok kok yu menurut tak tilaki udah mulai siji-siji ya lanjut oke baik iki ana wonge nguyuh balik meneh wae iya aku linggih nah la ilaha ya wong melek ning dombo apusi iki dina aras mulai mengo jam 12:05 malaikat medun digempiring kidul muga-muga istijabah donga Allahumma tentrem Nusantara Indonesiaku musibah bencana ma'asoba min musibating fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabim min qabli an nabra'aha tiba musibah nang dhuwur bumi penyakit tiba manjing ning awakmu kabeh wis ana tulisan kabeh wis ditulis dening Gusti Allah ning alam azali tri prakara kang tan kena kapurba panguwasaning manungsa siji tekanipun kabejan rezeki loro temuning jodho rabi telu tibaning palastropati kinaris Gusti menungso wenang angrancang ning Gusti sing kagungan wewenang becik ketitik ala ketara sapa anjalari ala ing kono wahyuning sirna ana wanci ngunduh wae ing pakarti aja sak karepmu kawruhana hakmu ki apa kewajibanmu kuwi apa ruwet rentenging donya saran menungso wis ora padha gelem nglakoni kewajibane urip iki dina isine mung ngelek-ngelek wong liya awake dhewe bosok kakean dosa semar mesem wis ora samar tak guyu aku ora gumun kayangan arep tak bangun kowe ora trima sing tak bangun ora kayangan jonggring salaka kaya panggonane manik maya kayangan batin menungso kanthi agama ora agama kocar kacir ora ben urip ki ora kocar kacir akal mikir ati dikir kowe wis do dikir kocar kacir akal tahan bendina mung gawe mikir lali dikir do kocar kacir wonge kentir jagat dewa jagat wong nekat bisa berkat akeh laknat akeh pengkhianat negara kok wis kaya ngene Krisna kowe pujangga aku pamomong kabeh mikirno Pandhawa kowe bagiane dhuwur aku bagiane ngisor wis ana bagiane dhewe-dhewe urusan bondo donya pejabat urusan pejabat kok ya urusan akhirat melu mikir urusan pejabat gandine kaya ngene kowe Werkudara Puntadewa Janaka Nakula Sadewa momongan kula Gus hati-hati pujangga Krisna wis klebonan Duratmaka harisna artine nandur artine jaga artine murni ikhlas nandur wis ora becik tandurane wis ora njaga awak ora njaga anak bojo negara desa kutha iki ora dijaga sing dipikir iki lho apa ora murni golek ridane Gusti Makawasa ngger nek ora iso dilekake muktamar reformasi Silih berikan
kaya ngene tilaki meneh los lanjut oke baik Kak iki pengajian no kok werna-werna ngene to Kak Gus pancen jagat kaya ngene kok Gus ana apa Kak kok dikelompok rene kabeh ngeten niki awake dhewe nglumpuk nderek dawuh pujangga nderek dawuh pamomong nderek sesepuh nderek ulama alaikum kabeh manut karo ulama ya Gus lampuning bumi gantine para nabi warisane Kanjeng Nabi ya ulama kiai aja ngantek wani kiai darah getahe kiai kuwi pahit kowe kok ngantek ora manut karo kiai ilang apalanmu rekoso uripmu ora fasih lesanmu ya titenono aja gawe gelo aja ndolimi wong sing apik bahaya apa meneh kiai-kiai sing ahli dzikir ari wirid pirang-pirang cerita wong do mati dadak kenyek ulama muga-muga lek do islah do damai do rukun wis sasah kowe iki lho sapa to Kek rasa melu-melu koyo ngono ki lho sampean ki wong cekere cilik tinggeh dingklek parek-parek totol pitik apa kok tekan kaya ngono ya Allah bocah cilik-cilik nggih marek saiki bocah tuwek linggih elek lakuan apa pakaiane suwek lakuane kaya aja ngono Kak aja kaya ngono awake dhewe kiai cilik kiai ustad kowe banget apa ora usah melu-melu kaya ngono kuwi wah sampean ki ya ngono Kak ora usah nyindir-nyindir aku ora nyritakake ning gone negara Nuswantara negara kono ha kono ngangiti ya kono kae kula mboten nyritakake ten kene Nuswantara kene Gus sing kula critakake niku sejarah ning trempet-trempet kok aja kaya ngono aja kaya ngono piye sampean iki lho ana apa ngaten kula undang sampean kabeh ana apa kae ana rombongan buta njegur ngamarta nyolong jamus Kalimasada wela dalah nyidam terbelo buta kok wani mlebu ngamarta nyolong jamus Kalimasada yo bal-balan das buta cocok aja kaya ngono ati rungokno riye sampeyan urung dikandhani aku wis ngerti kok karepmu aku wis paham tidak usah lama-lama dalam pembicaraan iki pengajian iki wayang ora kaya wayang tenanan iki diadak ringkesan saset-saset les aja kakan pasemon kekakean omongan suwe-suwe kowe engko tinggal lunga ndonga ora ndek kanca nggih kae mburi pun do nguyuh siji-siji mula aku paham munggah sanggar palanggatan nyuwiji nang pangeran tahajud sujud marang pangeran sampan salat tobat dongakno wisanggeni sing gulung gendera duka digawa hati-hati ya Gus aja lena ing pandhok panggelena kae buta edan wah wis to urusanku wae ngono sono piye niki kowe lewat ngisor aku luwat dhuwur Kakang Kartokaca munggah karo aku Kakang Antaraja sing sediman komburi HP aja ngantek mati mengko nek ana perintah engko tak bel hati-hati duga-duga diwa ya njaluk pamit dongamu nyuwun pamit dongamu buta kae tak gulunge gendera rawe-rawe rantas malang-malang butung kowe gawe gendak singkala gawe geger pujangga do nenengan kaya ngono bolak-balik kowe buta aku kamu
Samzul ora sah. Kene gawe bandingan Wisanggeni Wasiun Goniun Wasiun Jembar Gunung Sugih jembarno jagat nyugeno donya akhirat aku ning burimu dekengan pusat nih. Pesat kulitmu buta kowe aja mlebu bali nek ora bali aja nyalahno Antasena ndasmu bal-balan. Grojogan guyonan dados tanginan dos pundi wae pun dos gangsal ampun gojek wae ninggal dos pundi pun kekir kaya ngene panase wae sing kono sing kene piye wae Gus delok teko kadohan bakal ana ngunduh ing pakarti munggah Janggar Palanggatan kula Gus jenengan Nirgantara Ngawati kang rayi delok teko dhuwuran arep dadi lakon apa didelok wae nyawa nyun donga pangestu digawa carita geger gember wonten Jawi Ampyak Wadyabala buta Raden Wisanggeni ngamuk punggung pirang-pirang deplapan dari Bantara letak rompal siung buta sembur wisa Raden Wisanggeni kajluk atindih pirang-pirang Wadyabala Antasena kaya bandeng klebon orong-orong ningali kang rayi kalabut buta numpuk tidak mletok bekakas buta Raden Antasena sing nganap bumi sikir buta kalah amdir bumi sigar merapal modar gelasar Katut kaca Nirgantara mancik kundak ndas buta kawutir jangga pedhot dial modial ceritane perang ngono lah gampangane lah kesel angnamu mau kan ana rombongan buta-buta saya tak critake sik ta mau kan ana rombongan buta-buta buta-buta kan terus ketemu Wisanggeni gitu buta perang karo Wisanggeni Gatotkaca ngamuk Antaraja ngamuk butane kalah sing menang Wisanggeni oke akan kamu ora lempoh iki gerek mlungu tok jae wono gara-gara warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Terang jam 1:30 guys. Lah iya. Wis piye meneh wong nyatane kewajiban. Lah iya apa ora krungu bayaran? Ngampur tak kiai kok bayaran.
boloku aja ya suwe ora ketemu ya ngono kuwi bolo kawak. Alhamdulillah. Pengajian kok ya model-model ya truk ya. Ana orang ngene ya ora pati laris. Lah kok ora sida perang? Aja diperangake. Delok wae. Wis pokoke iki jame wis entek kene kok iso. Bagaimana saudara-saudara? Lanjut. Bela dalah. Lah Bagong ning ndi? Bagong metu. Oke, baik. Ayo Gong. Jae wana boyang payen rasane. Jae wana kaya kuleyan ragalu. Jae wana ngoser kaya ngono ki lho. La ilaha illallah. Bakeane. Wong kok iso dicengkiwe ngi matane. Lah kowe iki lho. Pengajian kok iso mendem bareng. Gong. Kok ya waras. Wong iki ning pengajian. Ndelok situasi dan kondisi nyetel dangdutan bebas nyatane nyetel pengajian yo sarungan kuplukan koyo ngono iki ya Jal. Oh, sound system sing apik ki ngono kuwi. Alah apa. Pokoke sing ngombe aja ngono. Iki Son NO iki. Delok to cete ijo. Seragame ya ijo. Bannere ya ijo. Alah NO saiki slemuk tenan kok. Lampimu ki ora usah tekan kono barang. Iki kowe lapo, Gong? Matamu delok ngono kowe ngembut gawe, Pak. Lapo ki lho. Ora metu kon metu. Ya mene metu kowe. Maksude aku ki lho nek ora metu dene Bagong ora metu. Metu salah. Jam pira metu ki lho? Kok seduluk meneh metu ah. Wis tuwa. Sakemu ki lho. Wong ki waras. Ngombe kok yah mono yah meni mendem ki mbok yo mikir. Lah iya to, Reng. Urip kok kaya ngene ya, Reng. Duit. Wiridan ya tak waca, salat ya tak lakoni. Kok napa ya wis tak wirid ya nyatane kok kere kaya ngene. Gusti Allah ya alamate endi to, Reng? Cangkemmu ki lho. Wong mbok omongi aja kaya ngono kuwi. Lah iya kae lho sing ora tau salat. Ora tau poso, ora tau wiridan kaya sugih. Ora kena kaya ngono. Urusan sugih kere iki ora babagan salat. Nek wong ora sembayang, wong kafir, wong Yahudi, wong Nasrani, ora Islam kae sugih iki istidrat apa ora usah jero-jero lho. Omongan dhuwur-dhuwur iki wis sing cethok. Apa drat-drat. Maksud iki panglulu sanga pangeran. Lah ngono kuwi jelas kok istri drat-drat. Ngene iki wong desa, mbok omongi sing gampang. Wis rasa mikir sing jero-jero. Pikir nganut kiai, nganut wong tuwa, pengajian mara. Kae swara apa entut. Cangkemmu. Omongan kok angger teko gambleh iki lho. Wis kadung srek aku ajenan. Srek masalah apa? Wis dikandani iki budaya bapak mengambil rapot, bapak kerja dina Sabtu wayahe bayaran kok. Kon njikuk rapot barang iki lho. Karepe nek bapak iki do njikuk rapot ngerti iki anakmu genahe piye. Ah ora genah ya ben. Wong aku iki lho. Saiki bareng ana mulai MGB.
MBG blok goblok. Kuwi makanane wis malah ora sego kok roti. Karo gedang karo jeruk tak hitung mung 5.000. Sakemu ki lho. Kok iso ngerti lah ora dipangan go mulih anakku. Gedang siji, jeruk siji, susu cilik. Susu kok cilik lho. Maksudnya kemasane ku lho cilik ngono. Karo jeruk mbek salak. Apa kuwi? Lah iya kok jarene iki ana segone jebul go mulih iki wadang kresek ngono. Ya ora kabeh ngono kuwi. Salah wis ora mikir dawa-dawa wis anak kuwi ben goblok. Ora usah sekolah rasa tak kejuke rapot. Alah wis hidup goblok. Wong edian anak kok ben goblok iki lho. Lah wong tak sekolahake malah aku entuk surat kepada layang tertanda kepala sekolah Bagong harap ke kantor Mudiar aku reng. Lah napa? Lah gara-gara anakku sekolah iki malah roke gurune iki dibuka. Wong bolak-balik kacang ora ninggal lanjaran. Ana kacang sing ora manut lanjaran. Apa? Kacang atom syukra. Wis janggareng, kowe nek ngomong terus karo Bagong cangkem lunyu kaya ngono kuwi. Becik ketitik ala ketara. Naila khairin ayo golek kabecikan. Fatruk temen tinggal sapa sira mabago perkara sing ala lakoni kabecikan ninggal keamaran amar ma'ruf nahi mungkar nindakno perintah ngedohi cegah. Kae Semar rawuh kaya ngene. Wah, sembir nesu aja karepmu dhewe. Petruk dalem mo Bagong pake. Iki bendara wis padha nglumpuk Kakang Semar. Iki wis kelewat setengah siji. Matur nuwun ya Kakang Semar. Sampan rawuh wonten mriki donganono. Muga-muga hajatku lumantar anakku Janaka. Wis anggene iki disunati ya Kakang Semar. Nggih Sang Dewi. Mugi-mugi panjenengan panjangi umur panjang yuswa. Anak-anak jenengan ingkang kawuji kacoba. Muga Gusti Allah ana nikmat liya ingkang jenengan tampa. Wangsul mring Gusti Kang Maha Kawasa Sang Dewi ya Kakang Semar. Ayo niki Kakang Semar iki Bu Hajah Muzayanah iki rombongane kene karo aku ndonga lah sumpah kesel aku. Pokok iki gemiring kidul, iki Demak tungo, oke? Kesel ndak. Ayo bareng-bareng istighfar sareng-sareng astagfirullah rabbal astagfirullahaladzim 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 ya Allah dosa sembrono pepeko pengajian dalam menika namung gojekan ya Allah nyon ngapura ya Allah ingkang sae mugi-mugi dados amal makbulan katrima
Ya Allah nentremaken negara menika ya Allah ya Allah Allahumma ya menawi panjenengan boten ngapura nyuda kapitunan dugi tuna kita sedaya ya Allah anzil rahmah wal barakah Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad alhamdulillahirabbil alamin hamdal zakirin hamdal syakirin hamdan naimin hamdan ni'am wa ikamidah ya Allah anzil rahmah ya Allah wal barakah biadal majlis kemiring kidul ya Allah nalun sari ya Allah sedaya para kiai barokah ilmu barokah rezeki kangge santri-santri kangge umat paringono sehat ya Allah Pak Presiden Pak Gubernur Pak Bupati Pak Camat Pak Lurah Pak RW Pak RT kaparingono sehat niki rakyat masyarakat umat ya Allah para hartawan muga-muga kangge berjuang jalan paringi ketentraman rezekinipun gampang ingkang boten gadah kanthi kelgono manah sabar istiqomah doa ingkang istijabah ya Allah husnul khotimah murafaqah fil jannah ya Allah hasil makosa ibul hajah ibu hajah muzayanah hasil makosidil jamaah fi makosidil dunia wal akhirah Allah maj'al auladi Muhammad Erlangga Widianto ya Allah ya Allah sehat waras panjang umur ya Allah ya Allah Allah mangzir rahmah wal barakah yasir umurona fi umri dunia wal akhirah Allah maghfir lana dunubana wali walidina wali masyayikhina wali muallimina Allah marzuqna rizqan halalan wasi'an barakan thayyiban Allah marzuqna ziratal makkah wal madinah ma'asalama salim qaryatina baldatina Indonesia ya Allah min afadin wa dunia wal akhirah maj'al baldatina Indonesia baldatina thayyibatan wa rabbul ghafur ya Allah salim jamaatina ya Allah nahdlatul ulama ya Allah islah damai tentrem adem ayem ya Allah rukun-rukun ya Allah nahdlatul ulama ya Allah ujian ingkang ageng menika ya Allah dipun ora-arik saking pundi kewala arah napa kemawon ya Allah paring ngono islah damai tentrem nahdlatul ulama ya Allah ya Allah Allahumma yasir la tu'asir inadhalika Allah yasir Allahumma ya yasir kulli asir yasir lana kulla asir fa inna taisra asir alaika yasir Allahumma ya man la yahtajul al bayani wa tafsir ma tasnawi ilaika katsir ya nikmal maula wa nikman nasir ghufranaka rabbana wa ilaikal masir salimna min adabi sa'ir wa janatal sarif safatil basir wa nadir bi rahmatika ya arhamar rahimin anzil rahmah wal barakah sedaya jamaah paringono sehat rezekinipun turah saged angsal jatah ziarah Mekah Madinah Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina jannata mal abrar ya Allah ya Jaghfar ya rabbal alamin bil iman wal islam nal istiqomah mal ibadah bil jamaah nal husnul khotimah akhir qauli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin barakati siri wa nuril fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ngapunten ingkang kathah sedaya manggi barokah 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 sugeng kondur sedaya sehat waras panjang umur. Wallahul muwaffiq illa aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.